usune rek. Udan delok ero usune kaya ngene. Kate nyaponi pegel kabeh. Sara-sara senine iki. Sik. Kenapa? Sopo? Kok pedhe? Karo. Kok kene kebun e. Ngawur iki bapak ya apa? Loh, bapak yo ngene. Kok temen ya. Kune yo cuk ngawurake dadi anake. Sopo iki? Parahnya ndak duwe. Ayo. Pak. Pak. Bapak. Lapo arek gendeng rene iki rek. Tuh nyempek-nyempek ki ae. Pak. Lapo ae ngene rene. Kon meneng ae pijotono aku tuh meneng ae. Iya. Anak ketok kono. Lapo ni? Lah ini, Pak. Harung nyambut gawe ya. Saya mau apa ingin meneng tok ada ukuran ngene. Iki nyambut gawe. Bisa. Materson. Iya. Ya iki lho nang, iki lho. Nyambut gawe iki lek kanca-kanca lho ya. Oh, nyambut gawe opo iku? Ya kantoran jagasan ini. Terus kon melok fotomu kono, tok melok aku. Ya ya, Pak. Apa? Tunggu tok ae uripmu. Oleh ngono. Kayak tuh mbak cacar. Coy iki. Coy. Aku iki, Pak. Monggo Cak. Ye. Gitu lho. Cak iki. Citing. Lah iku. Iki citing iki. Mayan. Ngene wis itu kok, Pak. Sisok kae tuku es iku ambek jajan. Sewuan lah nang jajan loro. Iya wis sak akeh. Mendemon kok. Sing iki lho ngecek kok, Pak. Wis ojo iki gawe ibu iki. Kayak apa, Pak? Gak wis iki gawe ibu kok iki. Salah kau po. Ojo. Kok keimane ku iku mung ketek kowe. Gak wis. Iya nek kei ojo ngandelno wong. Kono cok rame, tak rokokan no. Lah. Apa? Won. Oh, Aduh. sik cilik rokokan ae. Pak Powo Pak. Kayak ada liyane lho Pak. Rokokan wae masih cowok lek cilik gede. Karo gede karo cilik rokokan ae Pak. Kok dari cek ketok lanang ngono lho Pak. Main rokokan. Nggih. Main rokokan. Nggih. Delok niku. Apa Pak? Sapu iki lho. Sap kayak apa Pak? Nyaponi iki. Nyaponi tak kira kok wis. Tapi sing akeh. Iya wis iya, saponono sik iku wis. Rokok apa sih? Iki mau. Enak ngono lho Pak. Tak Milih dhewe ngono. Tak krung ta. Wis kopi lho. Temen lho ya Pak ya. Iya wis kono wis nang nyapu sik kono. Iki sak iki. Sakno. Enak ya. Pak yo ono ae ngene kok nyapu ae. Gak apa ya lumayan oleh rokok dan kopi itu. Ati titik ngono lho mek bapak iku. Ngono nek gremeng ae. Gak pegel ta. Sak meneh wis sak meneh. Balik. Wis gak akeh-akeh. Wis sak meneh. Enak bapak engko wis rokok. Wis. Opo? Wis balik sak meneh wis. Tinggal ae. Pak, mari Pak. Mari iki lho Pak. Mari Pak. Wis mari ngono to. Lah iki lho sik rusune kaya ngene iki. Wis njerokok isi ae wis. Rokok isik ta? Iya, tak cepet. Tutupno lho ya. Iya, tak cepet. Ya wis mon, tutupno. Ya. Duh, kan biar iki mang waduh.